patih tenan aku nek ngene bicarane. Ben padha mati. Tusuk-tusukan Randakina sing penting usahaku lancar. Cair desa. Cair. Iki lho. Demang Mitosari yo iki sing jenenge sukses yo iki arep munggah pangkat aku iki. Milo Sari dilawan. Sari. Wah, telepon iki. Sareh. Kanjeng Sido Baksa. Sareh panjenengan sareh. Ampun kula Kanjeng Patih Sido Baksa. Aduh. Terima kasih Kanjeng Patih. Aduh. Ampun Kanjeng Patih. Aduh. Kula niku mboten napa-napa. Patih Sido Baksa. Saestu Kanjeng Patih. Mati aku. Mati rasane loro. Aku bisa mertekok babek iki. Mbok kaya piye dadine sausé Kakang Sido Baksa. Teko ora kepatihan ora ngerti mesti kampake Sri Tanjung. Akune aku wis rumangsa marem banget. Iki kari Kakang Sido Baksa. Piye iki? Kari nunggu tak kari Kakang Sido Baksa. Arep HP tetep tak dadani. Kung sino suwek ko. Sampai kurang mangan ini jadi wong apa ya? Piye sih Kak Bakso ini? Ono apa ki ora? Teko-teko kok nesu-nesu ono apa enggak? Ono apa? Den digarwani sun. Nyatane. Kowe iku salah itu dhewe. Ya gelem tak pundhut garwa ora bakal kaya ngono. Terus saiki arep piye iki? Piye? Terus patute dadi apa aku wis ratu kowe patihku. Aku bisa nglengser kowe kapan bae. Duh, aku kan ratu. Ora wani tak jawab. Kabeh wis tak tutup.
Oke, penutup Buto Giwang